Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik di channel. Kuwi bro, alhamdulillah iki teko main mbakku. Alhamdulillah teko main mbakku. Teko main mbakku. Nah, terus bojoku kelap maem, Bro. Bojoku no, maem. Makan saya lah. Lesu sayang. Mbak. Mbak, aku nek lesu kudu ngamuk aku. Lesu ini laki apa ket mang? Mang. Lah nyapa mbak Mut? Nyapa gak omong aku? Terus wis gak kuat? Akhirnya terus ngomong aku? Ya. Mbak ngene. Aku juga ngoni. Mbak kelalaran. Ini maaf sayang. Ini biasanya sarapannya rong piring loh bro. Udah mungkin yang rest area kalau sak piring. Terus lesu nih apa rasiko nih? Nah kayak itu modelnya. Pak Adi turu bro, kesel banget Pak Adi. Kesel Pak Adi. Bawaan terus suaranya kayak apa ya? Diesel, dompeng. Kesel karena kesel. Kudus terpantau hari ini anu bro, apa sih? Kudus terpantau hari ini cerah. Kok cerah apa sih? Mendung. Kudus hari ini mendung. Setidaknya sayang. Setidaknya pintar. Pintar. Lu kejune kan ngomong kan kamu toh. Kan sing iso ngomong ki kamu. Sayang aku mau ning ngono. Tak kira teko terus mangan kok. kan digawane sego, digawane apa iwak, digawane sambel. Tak enak ya? Ini lagi lapar. Capluk. Nang ngarepan itu kan, nang ngarepan nang apa jenenge? Rambutan. Jadi rambutan tak mencoba satu biji jajal biasa. Kamu ngepek apa? Yang dondong loh. Bojoku ngepek dondong bro. Maaf saya. Perjalanan 5 jam saya. Songomah jam 5.06 itu 8 9 10 karena nyantai numpake hari ini nyantai banget. Penak nyantai bro, gaya-gaya hari ini penak numpak nyantai banget. Nah. Masih gas banter karo Pak Haji. Udah masih yang gerok bang. Tiga ibleran bro. Tiga ibleran. Ini jajan nih sayang. Mesti sih nek eneng Mas Adi mesti ngerti bro, Mas Adi jajan ini jenisnya. Enak-enak Mas Adi. Iki karo jenenge aku. Kita jenakne. Iki jenisnya padha, cuma iki pandan iki coklat. Iki gak padha. Iki jenenge anu apa sih nek ngarane aku? Apa? Iki jerone nangka kadang coklat, sik ta lali aku. Iki gak nangka jerone. Iki kaya irisan walang ngono ya. Lali aku jenenge. Apa? Iya. Apa? Jerone apa? Gak roh bro bojoku mikir. Roh. Arem-arem. Ndok mau legi to rasane. Legi. Serabi iki. Jadi ini serabi bro. Bener ora bro, iki serabi. Terus nek iki jenenge anu bro iki, apa iki? Iki pandan bro. Iki kue pandan. Nah, nanti capluk. Nah, capluk. Iki lali caku. Lali gak nggawa cas HP ya. Iki lali gak nggawa cas HP. Iki lali gak nggawa cas HP jadi ya wis. Engko gak apa-apa gak nggawa cas HP. Sambel iki sambel teri.
Kok sambal teri, sambal tomat. Tomat goreng. Pak Haji ki turu nang Medan piye iso ae lho, Bro. Pak Haji ki turu nang mulai nang air iso, nang udara iso. Nang darat bukane. Tak bukane. Bunda pengen dibukane lagi saya. Alhamdulillah wis wareg, Bro. Napa piye nasine? Mboten. Banyu es to, mau banyu es. Banyak. Tak delokne sih. Enggak mau. Oh, ya wis, enggak mau banyu es. Nah, Cik Suwirno piye ayame? Nah, Ayame Suwirno. lembar. Enak. Suwirno ayame. Ayame Suwirno. Tak kebilang baluk. Hah? Sapa kok mau? Haji. Ngawur. Pak Haji ya. Malah arti gemblang balu. Pak Haji lagi kesel. HP mu tak kasih nang kamu lo ya. HP. Nah, lu tak delok ning jero, Bro. Wong pawon lagi masak-masak. Sik tak karo. Lantaran bojoku sak. Wong pawon lagi masak-masak, Bro. Wong pawon ya. Wong pawon lagi masak-masak jangan ya. Ini jangan. Ini jangan situasi ini jangan. No, mau mendung ya lagi. Ini mendung. Seperti situasi sekitar. No. Ini goreng main enggak pecah. Situasinya ini mendung banget. Jadi nengarapkan kan yang tanamane buah rambutan karo bunga apa bunga rafflesia apa bro. Laju tenan, percaya laju. Laju, percaya. Diombeni neh. Nah. Ya cahing paling balik nang Medion paling jam piro saiki? Jam 12, jam 2 apa jam piro lah. Jadi kita pulang pas maghrib. Teman-teman. Dongak nih teman-teman, muga-muga budal mulai selamat teman-teman. Bojoku. Nak. Susah ini dikenal kalian. Nah, nggak bisa. Pokoknya dadi wong lanang ki harus menerima konsekuensi apapun. Ono. Ki nek wis tangi ngetak gugah takon madang sa. Pak Haji lagi istirahat ben terus. Nek wis tangi kok tak buka kon matang. Nek wis matang kok tak gugah takon madang kok. Bareng Pak Haji. Kriak-kriak enak. Enak. Love you yang. I love you. Siapa sahabat Gemblang Balung? Betul mangan, gak love you. Sing arep Gemblang Balung sapa? Sing arep Gemblang Balung sapa? Malah Pak Mlono ngerti Gemblang Balung. Nah, nah. Usah king aku mangan iki wis entek telu lho, Cak. Papat ya. Semua entek papat akhirnya. Tapi ya mantap kok ya, semua lain entek papat. Mantap sekali. Ya, ini gorengnya. Bawanya berapa? Ini nang hijau. Nah, Aku ya esek. Nang hijau.
dulu. Hilang aja. Kan. Ya wes. Wes bar. Wes warek wetenge. Wes warek wetenge. Nah, warek. Siapa? Tempe ya. Besok teman-teman. Terima kasih yang sudah nonton vlog dari Iwan Kumis. Jangan lupa video ini di like, di komen, di subscribe ya. Sehat-sehat semuanya.